Iya ngomong kok ya kebangetan nanti. Gak usah ngomong-ngomong, yang penting kodora itu bayarane. Tetapi aku lu disalami belas harus di omah. Berarti yang di omah ini wakni awakmu. Ayo. Ayo aku dikiwakni jadi ada kaya kono nih nyatane. Nengkini aku juga. Iya pak, sama jawab nih pak. Sama jawab nih. Aku dikiwakni ya pak. Nah, ngono kok yang aku dulur lanang lho, Dres. Jebus ora. Hayo to. Boyo metu to piye ngono? Kancane iki koyoke piye biasane karo sapa ibuke dikancani. Ora, pabrik, pabrik. Dalem, dalem. Sampeyan Har. Har. Dul. Ah, masih telo pabrik ora budak langsung wis. Pak Har, arek-arek mau ditukokne arak. Heh. Banyu segoro. Nah, saiki sing ora ngombe kuwi padahal guraku karo aku. Oh, Bren. Aku maksudnya, aku kan sarane urung ora melok ngombe. Mbok saiki awake dhewe mbok terono. Heh, cari banyu. Yo opo kenapa to? Emang iki mane opo dijinake? Ora. Ora ing jaman semono ya to. Ayo Pak, ati Narayana direwangi ngono jebus yo ora ya kurang ajar. Ayo kuwi. Ah terpaksa to ngene iki. Eh, kowe mesti becek, Bro. Becek, Bro. Lah ya cetuke ora kok becek. Sok gelem becek kowe ya. Kal ae beso to. Apa ape beso ya isi anakku dhewe, Dul. Oh!
Thank you.
Dul. Kowe njok lagu ora, Dul? Bedul. Ora pengen ta, Dul? Ya, kerek tenan. Bacane monggo-monggo. Ayo njok lagu. Kowe kok yo mung tolol ta nama iki. Ngarepe lho. Isine kok cuman. Halah nyapa iki. Oh, gelek Gue tau lah.
Thank you.
Yeah.
Iya. Strawberry. Alah ya, ora. Strawberry ayo.